lagi sibuk nge-game iki lho. Engko sik. Lah. Mas. Nggih, Mas, ngapunten, Mas. Enten punapa, Bu? Kok Chandra mangsuli Ibu ngoten? Ngene lho, Bay. Chandra dek mau ki tak kon tuku minyak karo gula, tapi dheweke malah dolan HP terus, dadine wegah. Enten mawon, Bu. Menapa kula tembaske Ibu gen saged leren? Ya wis, Bay, iki duite. Nggih, Bu. Hati-hati ya. Nggih, Bu, riyen nggih. Nggih. Yo. Bu, Bayu nang ndi? Kak ndek nang kamar ora nek blas iki. Iki wis sopan to Ndra karo bumu. Yo ben to sak saku to. Duh, kok Chandra saiki kaya ngono ya bareng entuk HP anyar. Mboten ngertos niku, Bu. Nggih pun nggih, Bu, kula mlebet rumiyin lajeng siap-siap kangge pengaosan. Iya sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rene yuk linggo. Enten apa to yuk kok Chandra bengak-bengok apa lagi anyar? Alah biasa yuk wegah dikongkon mergo dolan HP. Alah, lah terus sik gelem dikongkon sapa? Sing gelem dikongkon ya Bayu sing gampangan. Lah dalah Bayu. Iya Bayu yuk. Emangnya ana apa? Aku mau Rati Bayu lagi tengok-tengok karo kancane ning lapangan ki. Alah makanya kok suwe temen. Tak kira asih yuk sing mbok kongkon. Ora yuk asih mau bar nyapu latar terus iki siap-siap arep pengajian. Oh ngono ya wis tak ngandani Rara gen ngampiri asih sik ya yuk. Oh iya yuk ora apa-apa. Ya wis yuk tak dhisik ya. Assalamualaikum. Ya yuk hati-hati. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Bu. Niki titipanipun. Waalaikumsalam. Kok suwe menan ndi wae yuk? Aduh, ngapunten nggih saderengipun. Nggih wau kula pas lajeng balik dipadosi rencana-rencana ke lapangan diajak bojikan kalih nongkrong-nongkrong. Dados balipun radi kami. Ngapunten nggih, Bu. Oh alah ya yuk ngapuramu ibu tampa. Nggih, Bu, matur nuwun. Ya wis yuk ibu yo tulung. Iki dalek kok meja pawon ya. Nggih, Bu. Nggih, nggih. Yo, kowe nang ndi yo? Kuwi nang ngarepan Mas, emangnya ana apa? Ya wis pokoke nek, ya wis suwun. Ya, Mas. Bu, gak ngombe durung. Ya durung to Ndra wong Bayu lagi wae mulih. Ya wis kono ndang keki. Ngelak iki aku. Kok pas jarak to Ndra? Gaya dhewe kono. Lah piye, Bu? Ya wis, rasah, ras dong lak. Astagfirullah, dia anak kok kaya ngene men, sabar. Assalamualaikum Bu, ngapunten napa asih enten nggih ajeng kula ngajak pengaosan. Waalaikumsalam. Ono Asye, sik tak celuke sik ya. Nggih, kula tanggal teng mriki. Sehat sih, digoleki kancamu, dijak pengajian. Siap-siap kula. Ya, rada cepet ya, wis ditunggu. Wis siap urung sih? Nggih Bu, sampun siap kula. Ya wis ndang mangkat wae. Nggih Bu. Ora ndang mangkat. Monggo Bu, budal rumiyin nggih. Nggih, hati-hati ya, Nggih, Nduk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe, Bu, jenengan nang pundi? Yo Lendra, aku nang jopo iki. Bu, awakmu kok rasane panas biang njobokan obat ora? Ya ora enak to Le, ya wis turun ning kamar kono sik gen sing tuku obat Bayu. Nggih, Bu. Yo Bayu, mrene sik nang emper. Nggih, Bu, nembe mlampah. Nggih, Bu, enten dawuh napa nggih? Ketoke Chandra kae panas tulung tukokne parasetamol ning warung ya. Oh, nggih, Bu. Duite mau ijek to sing turane minyak. Tesen niku, Bu. Ya wis nang kono nang tukokne wae. Nggih, den nggih, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, hati-hati ya.
Bu. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Kok cepet men pengajiannya, Nduk? Ngeten Bu, kula kalian AC dugi panggenanipun tibake lereng. Oh alah ya wis ndang ninggo kene sik. Kacane gakne wedang ya. Nggih Bu, rumiyin. Bu, ngapunten badhe tanglet. Aceh niku yogi kapinten nggih kok sopan sanget kalian tiyang sepuh. Asih kuwi anak sing barep, Nduk. Duwe adi loro, jenenge Chandra karo Bayu. Nyet didikane kecilik sopan banget karo wong tuwa. Oh, ngoten. Nggih pun Bu, kula tak wangsul rumiyin nggih. Sik ngombe sik ben ora ngelak wis digaekne asih. Oh, nggih pun Bu. Ya ora ombenane diombe sik. Bu, nyuwun sewu badhe ngunjuk-unjuk anenipun nggih. Iya, Nduk. Nggih pun Bu, kula badhe wangsul rumiyin nggih. Oh iya, Nduk. Hati-hati ya. Nggih Bu. Hati-hati ya, Ra. Iya. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Lah, Bayu teng pundi Bu? Kula padosi teng ajengan TV mboten enten. Bayu tak kan tuku paracetamol, Nduk. Kainke ketoke Chandra awake panas. Oh alah, ngoten to Bu. Lah sakniki Chandra teng pundi Bu? Chandra ndek mau tak kan turu ning kamar, Nduk. Ketoke ngelu gara-gara kakean dolanan HP. Oh alah. Nggih pun Bu, kula tingali rumiyin Chandrane. Iya, Nduk. Lara apa, Ndra? Panas karo mumeti, Mbak. Gara-gara kakean dolanan HP kowe iki makane rasakan dolanan HP. Nggih, Mbak. Assalamualaikum Bu. Niki sampun angsal obatipun. Kalih niki jujule. Oh, waalaikumsalam. Ya wis ndang dikakne Chandra wae kon ngombe obate gendang mari. Oh nggih Bu. Yen nggih Mbak Petrien. Ya. Iki Mas wis entuk obate. Jikono ngombe nyisan ngono yuk. Oh nggih Mbak. Niki Mbak. Nang diombe kono. Yo wis obate. Wis diombe bareng iku sisan njaluk sepurane marang Ibu ya. Nggih. Nggih, Dik. Oke. Tak celoke Ibu. Bu, Ibu, dipadosi Mas Chandra ki mboten kamar. Ya lebay. Ana apa Lendra? Bu, kula nyuwun ngapunten ya, Bu. Menawi saagangipun kula kandanane angel, sering mbadahi jenengan, sering wirang-wirangi jenengan. Sampun krumat saking sakniki nggih, Bu. Ya Lendra, ngapuramu tak tampa. Aja dibaleni meneh ya. Nggih, Bu.